nek kowe golek sing sugih bagus karo gemati aku mundur. Tapi nek kowe golek sing pinter salat, seneng sholawat lan ngibadahe kuat, aku tetep mundur. Aku ki apa to ning matamu ra ono. Wis aku ra kuat, aku mundur. Pancen pas ning dhuwur kuwi penak. Iso pola sakarepmu. Tapi ngrasake ning ngisor ya perlu. Dipuntang-panting keadaan ya ngeludap. Mulakno aja gur ngombe kopi karo teh, pisan-pisan ngombe ciu. Mergo urip kuwi ora gur pait karo sepet, kadang ya ana klengere barang eto. Ya Allah, salahku apa? Apa sing ana dilakoni, sing durung ana aja diarep-arep. Selehno atimu yen wis dadi jatahmu bakal ketemu. Apa wae masalahe kowe kudu kuat. Oto bajingan lemah ora. Semangat, Hor, semangat, semangat, Hor, Akbar. Tanda-tanda kamu udah dewasa adalah susah tidur, mata merah, sayu, mageran, beker, cepat lelah, selalu kekurangan duit, dan susah dapet pacar. Intinya wei goblok kok dirapu ayo ngumpuk. Pluk numpuk lu bucin budak Cino. Merantau gak tanggung-tanggung Mas, ada segoro Mas. Aku dipameri begal apa lho ini? Arene. Iki anu. Ya iki sampai ti. Mau sampai ti. Ono sing empal.